Dadi wong tuwa aja pilih kasih. Anakmu kuwi dudu watu, nanging ati urip sing iso remuk mergo sikapmu dhewe. Kowe mungkin ngrasa kuwi mung sepele, mung luwih mbelani siji, luwih manis karo siji, luwih nggatekake siji. Nanging nang jero omahmu kuwi ana anak sing meneng-meneng krasa ora dianggep, krasa urip, nanging atine kaya numpang. Sing siji salah kok goleki alesan, sing siji bener wae isih kok kurang-kurangke. Iki dudu tresna, iki tatu sing dipiara saben dina. Ana anak sing saben dina cedhak, nulungi, ngrumat. Nanging sing kok delok mung lupute lan kurange. Kosok baline, sing mung teka sak wayah-wayah nggawa eseman, malah kok anggep paling apik lan paling ngerti ati. Ati-ati, anak sing terus kok sisihke kuwi suwe-suwe ora njaluk dipahami maneh, nanging mung sinau meneng lan narik atine alon-alon. Isih mesem nang ngarepmu, nanging jero atine wis kebak pitakon. Kenapa dheweke ora tau cukup ing mripatmu? Aja nganti kowe kelangan anak sing paling tulus, mung merga luwih percaya karo sing pinter njilat lan gawe atimu luluh. Elinga, yen anak sing tersakiti wis kesel, sing adoh ora mung raganing, nanging uga rasa hormat lan tresna sing biyen tau urip.